Sapa jenengane kuwi? Bintang tamu Mbak Lintang kuwi dijak omongan gong. Ha iya no ya. Namanya bintang tamu kuwi. Mesti bintangnya tamu. Mbak Lintang? Nggih. Wah, isih. Kok tumben durung bubuk. Ayo, halo sayang. Halo juga. Kok Mbak Lintang ya, Mbak Lintang? Heeh ya lali karangan ya. Biasane ki amen iki wis antuk-antuk turu kae wis ngantuk. Enggak, aku tadi udah tidur. Wah, aku yang belum tidur ini. Kira tak Nina Bobo. Yo, Nina Bobo. Kemarin aku di Nina Bobo Mas Gading. Oh iya. Heeh. Ora ngerti to nek aku ngenina Bobo. Mulane. Pripun, Mbak? Kabare? Iya, Mas Gading sehat, belum ngantuk, masih fresh. Jenengan gimana? Tasih fresh to niki? Wah, semangat pokoknya. Nungguin Mas Gading sampai bar pun semangat. Wah, semangat nggih. Nggih, pancen udah. Aku sesuk ki sekolah. Oh, sekolah. Sekolah. Aku barang ya kuliah sesuk ki. Sesuk ki pelajaran praktek ki ora oleh bolos. Mas Gading berarti sering bolosan ya Mas ya? Bolosan wes. Aku meneng wae soalnya bener. Ora apa-apa lah. Nggih Pak, niki ajeng nembang niki. Kutut manggung sudah ready atau belum Mbak? Aduh. Sing gawe menggur kiwa panggung. Iku do sing dolop-dolope do berkumpul ning kono kabeh apa ya? Kutut manggung nggih. Nggih. Niki enten anune kok gampang. Iya, Mas Gading. Enten iki lho, iki ana sawerane mau iso ana tak gawa kabeh iki. Dari siapa tadi Mas Gading? Dari mana ke mana? Tenanan loh Mas. Iya, ini saya juga tenanan nih. Oh, ini malah masih buka liriknya Lintang Asmoro. Sebentar, ini HP-nya ngelek-ngelek. Nanti to mau. Nah, ini saking Mas Pen-pen diwangun Banyumas. Oh, nggih. Nggih. Dari Banyumas nggih. Nggih, niki request Kutut Manggung. Nggih. Niki langsung kula nganu mawon. Langsung sah ben adil apa jenenge? Niki. Oh, Niki nggih. Terima kasih Mas Gading. Iya matur sembah nuwun. Kok matur sembah nuwun. Wong durung sida kok matur sembah nuwun ki piye to? Kowe iki ngopo Gong? Domonge aku ki. Piye to jane? Bengi iki lagi ngebleng aku ki. Aku ki kowe iki tok iki ketularan Gong. Heeh. Aku saben dina awor karo kuwi sing sirahe slewah terus dadi melu slewah aku. Enggak apa-apa. Tobat tenan. Grogi ya Mas ya. Tremor grogi. Ora aku kok grogi. Ora guyu kowe. Nggih niki kutut manggung ya. Nggih kutut manggung no. Lenggah mawon niki napa? Wah nggih lenggah to kutut manggung alusan kok. Lenggah mawon. Ayo iki kapan mulai, Mbak? Saniki Mas. Oh, saniki to kula kinten benjang. Yo monggo.
Ya ampun Nyapa gumujeng. jajan iki? Ampun gumujeng. Kudu guyu aku Mas Malian. Wah lah iki karang guyonku ki eye contact tok we guyon wisan. Menggur tak matke wis guyon kuwi wisan termasuk iki. Oh kae to. Dilajengaken, Mbak. Wah niki lho terus Jawa nggih. Berarti berkah. Nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, terkabul artine ngaten menika niku. Niki. Tapi membawa berkah loh. Nggih, berkah terkabul niki. Nyapa to ke Mas Nasot iki Mas? Hah? Apa? Iki lho Pak sapa jenenge iki? Mas Hadi itu apa? Heeh. Biasa nek yang meniki iki pas aktif-aktife iki. Yang meniki aktif-aktife iki lagi guminjal iki. Mumpung urung turu biasane pamitan nonton wayang. Anggere gawe story kok ngene iki kok pamitan nonton wayang. Walah. Ke fotone foto wong turu kae lho. Ayo ki pokoke kon manggung kabeh kan Mbak Sindane manggung kabeh. Nggih. Dari mana Mas? Ha saking niku Mbak Agnes niku. Baru ketekung. Ha nggih, saking guru ketekung. Ben ora meram-merem wae ngono. Wah aku ngerti kok. Ora. Heeh. Ngerti berarti wong ket aku melek kok. Apa? Batine. Rasa. Kat mau kok sing dibahas meng rasan-rasan ki. Ayo. Gung. Geser. Wo, lah wis to. Yo gesere ora apa-apa yo. Oh, hop, nek iso jae bar dipakani nek iki. Sing iki ke bar dipakani tur intonasine luwih jelas timbangane sing sedurunge kita sing sedurunge iki gur diombeni tok. Sing sijine dipakani jangkrik ngono kae. Sip tenan. Aku kira ngerti bab manuk-manuk ngono ku ya sakune-ngene iku kok. Aku muni jangkrik kok kutut kok jangkrik. Doyan ra doyan aku guwek tak pakani jangkrik kok. Kene iki ya duwe guwek ya padake, apik guwek kuwi. Apik guweke. Apik. Delok. Aja no. Sesilik. Oh, isih cilik. Heeh. Urung metu nganune.
Ya wis. Wulu. Wis metu tipis. Tipis, wutune wis tipis. Heeh. Wis akeh apa urung? Sithik ya nek tipis Ya tipis ki sithik. Heeh. Nggih. Warnane rada-rada klawu-klawu ngono kae. Klawu. Heeh. Apa kae? Bulwak wasita ki ya iso ndagel ya apik. Lah niku malah lucu ya. Lucu banget malahan jane ki. Tenan meneng-meneng ki seru banget malah. Malah menjurus. Nggih. Terbin. Punta dewa iku. Yo anu jajare. Oh piye? Apik to sih, sing iki kakean mbaku. Iki saben dina iki dipakani karo campuri mbaku mboko sithik kae lho. Dadi iso kaya ngene iki. Heeh. Gesere ragong. Ha iya no kudu no. Jajare. Gesere iki apa to jane iki? Aku ya bingung lho ngomong gesere iki. Ya wis pokoke geser ngono lah. Ayo, sapa to Mbak Ayu? Wah, sing iki wis ngancing nek iki. Wis ra iso iki sok dibeleh wae iki sesuk. Ah ora metu kunge kok. Lah ya piye arepku piye ana sing ger-geran ngono. Lah ya kowe iki tok-toke nyawang kutut karo do guyon. Akiher lho wis gegrek ngono lho. Lagi her ya wong. Akiher lho wis kemekelen lho piye. Urung kunge kan apa jajan? Heeh. Ya dicoba kunge sing muni ora. Nek mung tekan her ki ora. Kata. Lha napa? Heeh. Gumun aku apa to sing diguyu iki ya. Apa? Dikapakke kok nganti kaya ngono kuwi lho. Heeh. Yo. Kata. Tenan to. Bulan wae ki truk sesuk truk. Heeh. Ya aja dibelah ya. Ditongseng ngono lak daginge sithik-sithik campuri kobe sing akeh. Karo lemah sithik. Ya ora enak ya. Ora apa-apa aku kae. Gule apa tongseng sapi. Goleke kobe stok. Karo campuri sendal ngene. Boleh ngunyah ngasih bongkong ngene. Yuk. Lho. Diimbangi karo keyboard. Lah kepiye to nek Mbak Geter iki karang saking trampile. Oh, lah ya mentes saya. Nampil tenan nek Mbak Geter iki aku. Apik dicet. Terampil. Apik. Apik dicet. Alah nesu. Nesu. Saya tua kene saya nesunan. Heeh. Cepetan, ya. Anu Mbak kacamatane pun ganti dereng, Mbah. Kaca tingale. Wis rong tok tukoke ya. Oh, lah nggih pun nek Nek pun. waja. Ojo. Kualat lho kok, Mbak, tenan. Ampun Senut ngono kuwi kok. Wis suwe banget aja dieling-eling aku nek kelingan kowe.
Terus kualat terus lara untu aku saestu ora ngapusi aku. Bar mune tambal untu kok tubles. Lah langsung lara aku kae lecet dina kae langsung kene iki wah. Jenenge kualat kok ya. Lah iya aku lah ya wis lang. Aja ngono kuwi karo wong tua ki. Aja ora apik ngono. Wis rong iki mau kile manggung ki. Lah neh apa wis? Wis. Ya. Heeh, selak arep dibelah. Jajare. Aja dibelah. Ora. Aja dibelah. Ora dibelah. Bedet. Ketularan wae. Ah iya. Yuk, geser. Jebul Mbak Mondo ki ya iso saru to. Iso saru jebul. Apa hubungane? Sing nyaron karek usul ora kae. Ya wis nek ora. Ora guyu kok malah guyu ki. Sabar Mbah, sabar. Sabar Mbah, sabar. Sabar. Sabar Mbah. Ampun kesusu Mbah. Oh, toh. Seneng aku jane iki. Seneng jam iki. Pripun, Mbah? Ora. Sapa iki bagi terus? Wah, Bu Wahyu. Ayo Bu Watu. Oh. Kok iso iki? Iso wae aku apa iso. Ih, apa? Yuk. Rada kademen nek iki. Piye, pripun? Rada kademen sithik iki. Ora. Ora to? Ya wis. Ora ya wis. Ora masalah kok aku kok. Ora apa-apa. Ora kademen. Ora apa-apa. Ora masalah aku kok. Kademen ora masalah. Ora ming kurang angin. Kurang angin. Hadi saiki. Dikompo. Sampun ya Mas Delan. Pripun? Nggih, sampun. Iki bintangnya warga laras. Yo. Rasti. Ayo Kur, kok Kur. Padake pitik aku. Ya maaf, nang ketrucut kok. Lho, lak mrene Kur tenan to. Wah, edan iki. Lagune Pak Geter. Tenan iki. Iki kutute bar ngelek keyboard. Ngelek apa? Keyboard. Keyboard. Heeh. Ngerti keyboard ora? Ngerti. Heeh. Ngelek pring ngono sisane. Ora. Tralis wae. Ngelek tralis. Pring sing dawa. Pring apa sing dawa? Apa? Pringmu. Ngonamu. Tahu weruh ye?
Biyen tahu, wis tahu tak dusi. Kan biyen. Saiki ra gelem ya nek tak dusi. Ra Mbok oleh tak ra delok. berevolusi. Wah, gak aku kok ngono kok ra apa-apa gombane ra omongan. Heeh. Sampun. Sampun. Nggih pun. Ane lagi pisane. Pindho ya wis ra kuat, Mas. Wis tuwek. Pisan. Masa to? Piye iki? Ya wis kok, nek wis ki wis kok. Oh wis. Nggih. Diteruskan, Dek Lintang. Nggih, Mas. Nggih. Monggo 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 Ati manggak aku yo. Nggih, ngono ki to. monggo monggo Nggih. monggo midanget Sugeng alanggahipun para tamu
Ya dong apa ta iki jane iki? Aku ke melu nyenggae kok digegoyu ta. Apik ta mukaku? Andiane kok. Apik ta tukunen. Pakan nono hatta pakan nono mano Kok anteng kabeh to, Napa Njak? to, Mas? Mboten apa-apa. Kae lho, ya. Seneng nyenengake. Tiba-tiba
Sampun, Mas Sampun. Gading. Inggih sampun. Nggih. Samrika minangkani pamundhatan ingkang salajengipun. Inggih menika mongki lagune terserah Mas, yang penting Mas Gading saged. Oh nggih. Balon ku ada 5. Nah, anu sik iki sing slendro lah. Duet nggih Mbak nggih. Saya. Dik. Nggih. Nggih. Oh iya. Duet nggih boleh, Dik nggih. Wah, boleh. jan. Dek. Slewah menawa wah slewah. Mosok ngano, Mas? Napa? Singkong keju. Napa? Iya. Hah? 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 Lah jere mau lagune kuwi. Apa? Singkong keju. Apa kuwi? Wah, apa? Sampruk malane. Kuwi lagu sing kepiye ta modele? Oh ya neng Tawang to. Ya ning Tawang kuwi Ya. pelok ya. Apa jenenge pelok? Pelok ki isi pelem e. Sing slendro-slendro sik niki minangkani Mas Adi mau lho. Ya. Apa Mas lagunya Mas Gading? Napa nggih? Sing apal ki Napa? Kadung Tresno, oh, pelok tapi niku. slendro. Oh bisa selendro. Wah, bisa slendro pelok, itu. bisa selendro. Bisa dua-duanya. Slepok juga bisa. Bisa semuanya. Dibawani mboten? Nyemanggaken mawon. Bawanya napa? Pangkurinoso mboten napa-napa. Slendro ah. Aku ki sing rada momoti engko mikir yen ning Tawang iki aku ora pati apal, Ji. Mas Gading bawa Nggih. ya Mas Gading. Kula bawa. Ya. Kula gading. Mas Nggih. bawa. Iya to jane. Oke, siap. Oke. Siap nek aku. Mas Gading bawa. Bawa. Nggih. Rino wengi. Nganggo suara Bagong lah, ora masalah ya. Dadi ati tanpa dahar tanpa nendra. Bagong iso nyengkok ora jane? Mbok ki Bagong iso nyengkok ra Gong. Ra. Sik motoku gatel lho. Kayung yun marang slirane tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresna tan liya ambung sliramu satemah lara ngono kuwi Kang. Mah. Suara khas kok iki, Kak. Bagus suaranya, Mas. Wah, sudah. Sing dialam aku kok sing ao-ao sing ngaron. Bagus suaranya, Mas. Oh. Kamu kok seru banget loh. Ra apa-apa, Kang. Penyemangat ya. Heeh, penyemangat. Ra apa-apa. Penyemangatku mburiku iki lho. Jan cinta kowe. Saka sapa iki? Dari siapa? Nggih kula. Oh, oke siap, baik. Lama tuas katon bejane yen mbok berangkat
patut nyoto jati komrati kadung pisah sarikmo wis bendo seneng ra masalah pacaane sarwa asri drobang penku tansah kuwur eman wis lumayan ambung limas para ningsih aduh tan lilope sasrikmo monggo pacaane sarwa asri
batinku tansah eman pos lumayan ampun nikmat paraning yes apik to Sae. sae Sae, Jan. jan kepinuk tenan sae terus Kayang loh, Mas. selalu ya gotong royong nyambut gawe rekan jadi kene apal gong rak mengkuwi kok mengapal gotong royong nyambut gawe kancane kuwi mau ayo Nggih, pripun Mas Gading? tasih enten apa ki mau Tasik wonten? iya ning Tawang ya Tawang. Nggih. terus karo apa meneh ya sik tak tilekane ya Nggih. ora iki mikir kok jeglak-jegluk dhewe to iki iki lho canulanmu iki lho setekluk-tekluk iki lho Masa kudu tak pegang nih, Mas? lah aja Kan kene ngene. aja atuh apa ki mau oh ya ning Tawang ya iki sih ana ya ning Tawang ki mengko lah penutupan lah iki sak lagu rong lagu ngono Oh nggih, sinten? nggih to Nggih. sinten nggih sing Bu Wahyu kirane klasikan ki nyamleng tur wis nyamleng ngampleng jan jos nyes ayo nyes nyos Bu Wahyu Salam nggih. kula nyuwun apa ya kira-kira sing sip napa sing sip kaya to ular kambang apa ular keket apa ular jaran sandong iya ular kambang nggih Bu nggih nggih sip kan nek ular kambang ayo Bu Bu sapa ora ngerti mate kono aku rujak apa aku ora ngerti Urip ning ngalang donya Oh
Ayo. Sawi-sawi. Jangan nyamlang tenan. Heeh. Penuk tenan, Gong. Ha, penuk genah penake. Ngres muni klasik ngono. Wah. Sip tenan. Jos tenan. Oke ngopo ya Don ya kowe. Sak lagu meneh. Terus lagi penutup. Berarti saya arep nembang pisan meneh, pindho meneh. Heeh. Saiki gentenan sapa ya? Mbak, sapa ya kira-kira ya? Bu, Mbak. Sik, aku ya bingung. Mbak Orisa. Ada merem kok. Terpantau iki. Wis ra iso rasan-rasan meneh nek wis do ngantuk ngene iki wis. Berarti bahan rasan-rasane entek nek wis do ngantuk kuwi. Heeh. Urung to? Rasan-rasan kok keturun. Lagi mikir sing arep dirasani. Oh, ngono. Lagi mikir sing arep dirasani. Sopo ngono? Ku tok semene iku wis tau dirasani kabeh kok. Iso to? Contone sapa? Ora. Ketoke semene iki wis dirasani kabeh. Nggo cegah lek. Nggo cegah lek. Mbak Orisa. Dalem. Rengu nggih, Mbak? Oh, rengu. Heeh. Main rengu aku. Nggih, Mbak, nggih. Nggih. Nggih, sip. Waduh. Ki aku nek di nganuke rengu iso Ngopo? ora ngopo-ngopo jane. Turu. Ora. Tak kira ana rengu terus ngantuk terus turu. Kok kepenak tenan. Sedawa kuwi sing mejang barang Mbak aku, Mbak. Yuk, langsung yuk. Oke, yuk langsung aja. Yuk.
Matur sembah nuwun nggih Mbak Risa. Sami-sami. Jan rengu iki kareng nek rengu kepenak tenan ya. Heeh. Rengu apa tengu, Kang? Rengu wae. Trauma ro tengu aku bisa. Oke, sekarang waktunya Yaneng Tawang ono lintang. Mau diganti ngono Yaneng Tawang ono gading ngono ora to? Ora. Baru ya Mas itu. Kalian. Lagunya? Heeh. Wah, baru. Ayo, ini aku sudah buka lirik. Ya. Jika di langit ada bintang. Ya ono nganune lho, ono apa jenenge? Terjemahane. Versi Indo. Heeh. Dados apane? Nggih, monggo. Nggih, monggo sing sinten Sin? Langsung to niki? Langsung Nggih. ora nggo suwe kok. Dari Mas Gading dulu. Piye to? Nggih. Oh. Sekarang ya aku ki ora apal ya. Heeh, ora apal. Ngarepe tok ya Gong ya. Heeh. Ora apal yen ning Tawang ono lintang cahayu wis kuwi tok. Jane kuwi sing laki-laki, Mas. Heeh. Wis ora apa-apa lah.
kita ngaten niku. Nggih. Nggih, wis. So aku ora apal tenan nek iki. Gak apa-apa Mas Gading. Lah nggih, engko tak apalke tekan omah. Ya, berarti pertemuan selanjutnya ready apal ya? Mas? Ready aku. Oke. Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal pira to? Tanggal 31. tanggal 31 Tanggal 1. sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa di. Pokoknya wiji digarap ya Mas. Oh iya. Oke, biar Mbak Geter. Ngono aku sing aransemen baru kabeh. Iya po. Nggih Bang nggih. Iya. Iya. Truk, seneng banget kan aku rampung gara-gara seneng banget kan. Mergane ra kok juk apa iki juk lakone rampung. Iki lagi setengah 3 ya ning. Ayo ora apa-apa iki wis suwe banget lho iki. Sedengan. Apane? Waktune sing pas kuwi, Gong. Setengah 3 ki mengko sebo kira-kira 30 menit. Engko terus menyuruh ki kira-kira sak jam setengah. Goblok rasa hitung-hitungan we. Yo gak sebo wae yo. Heeh. Kae ndak selak diku ndak sereni ro bapak. Heeh, sereni ro Semir mah. Anu ding Semar ding.